kanggo Pak Cika. Pumpung sing buak Cika kene nggih ampu-ampuwe. Aja mangsuli. Mak. Kene iki nggih do. Moh Kol. Moh monggo mang ngono kondur mawon monggo. Mas Gareng. Sesuk jenengan iki nek wis ora usah macak gareng wae. Macak celeng ya muni Ora. Lah timbangne dijenengke gareng celeng. Oh ya aku tak masakane ya ora gareng. Anggur macak togok wae sing urung patene. Aku padha wae togok celeng padha. Ora lah togok ora celeng. Apa? Genjik. Kuwi anak celeng. Lagune napa? Apa lagune Bapak? Apa babi Dangdutan apa gamelan? Ya dangdut karo gamelan ngono wae sing rada meriah. Napa, Pak? Lewong. Setuju Lewong? Oke. Oye. Ayo. Iki lho. Ora do menyesuaikan. Agongi jan. Apa kang hukum? Sundel. Kowe menyesuaikan. Ayo celeng kudu manut. Memang. Iki piye nek nganggo gong gampang. Jarine suwek gong nek nganggo ngono kuwi. Rasa melu. Apik. Ayo, jak. Manamo Ada di sana,